Thank you.
ini mohon jalan sebelah barat untuk dikosongkan dari kendaraan. Trombon beserta angklung akan beraksi di halaman Bapak Amiruddin. Belok kiri, Pak. Belok kiri. Trombon belok kiri. Ya. Belok kanan sebelah selatan musola. Terus, bang banser, bidang banser ya. Aduh, ramen apa sih ramen ini? Bis. Jalan macam-macam di berbangun. Ya, mohon dikosongkan jalan gang sebelah selatan panggung. Kang Slamet, jalan harus metu tegono, Kang Slamet. Jalan harus metu tegono, ngetan. Ya. Jalan harus metu tegono, ngetan. Jalan pasti kendalut, Bang, ya. Apik banget, ya, Jin. Ya, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nomor 16 ternyata sudah ada di depan. Ya, mengawali nomor urut Raja Bira. Oh,
warahmatullahi wabarakatuh. Nerek matur wonten ing ngarsanipun sedaya jamaah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sadèrèngipun kawula matur makathah-kathah wonten lepatipun atur nyuwun agunging pangapunten. Kawula mewakili sedaya lare-lare ingkang nembe mawon khotmil Qur'an. Ugi sedaya tiyang sepahipun lare-lare ingkang nembe khotmil Qur'an sepindah ngaturaken sedaya kalepatanipun menika lare ing dalem anggenipun khotmil Qur'an wonten ing dalu menika. Mbok pilih kirang pas ing dalem anggenipun ngedalaken huruf-hurufipun saka makharijul huruf, ugi kirang ing dalem anggenipun fasih ing dalem anggenipun ngucapaken saben-saben huruf Al-Qur'an, utawi kirang tajwidipun sedaya dayanipun awit awal ngantos dumugi akhir. Kesempatan menika saestu kawula atas nama wakil nyuwun agunging pangapunten atas sedaya kekirangan lan kekhilafanipun. Kersa ngapunten Bapak. Matur nuwun pamugi mudahan. Pamugi mugiyo pangapunten panjenengan sedaya saged dados wasilah mawiroh saking arsa dalem Allah dumawah dumateng menika lare-lare ingkang khotmil Qur'an. Ingkang apa salajengipun menika lare salajengipun kawula atas nama wakil sedaya wali santri nyuwun sawabipun pendongan dumateng hadirin awal hadirat wonten ing kesempatan menika tongaken dhateng panjenengan menika lare. Mudah-mudahan mboten dugi semonten ing dalem anggenipun ngaos diterusaken ngajinipun mboten namung tamat Al-Qur'an tok. Mudah-mudahan saged nglajengaken marang kitab-kitab ingkang sanes khususipun Al-Qur'an. Mudah-mudahan menika lare dados lare ingkang saged ngamalaken Al-Qur'an, mahamaken Al-Qur'an soho intinipun menika lare dados lare ingkang sholih lan sholihah. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin sholihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Surat al-Ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wali santri nampak saling kali sembuh ya wali santri. Wali santri nampak saling kali sembuh ya wali santri. Wali santri nampak saling kali sembuh ya wali santri.